teksa gudhek wok simbar jojo. Wah, blengah. Soy. Wah. Ana wujuding Nalindra mapake lawan aku wis apa? Takon karo aku. Aku ratu ing rancang kencana Prabu Jaya Angkara. Prabu Jaya Angkara ya. Mapan ning tapel wates negara Ngamarta. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Wektu dina iki Ngamarta wis dudu panguwasaning para Pandhawa. Ning Ngamarta dadi panguwasaning Jaya Angkara. Mergo aku ingkang wis keduga mbedah negara ing Ngamarta. Wah, kowe sing bedah negara Ngamarta, dasar kepara nyata. Leno mripatmu gateno gobokmu aku satriya Jodipati. Senopati Ngamarta Raden Werkudara. Wah, dalah. Sing kandhake togok mau. Panjen kepara nyata yen to gedhe dhuwur blengah-blengah. Wah. Katon gone Sembada Sentosa. Arep apa Werkudara? Jaluk negaraku. Kowe ora duwe kewajiban ngrengkuh negaraku, kuwi negaraku, bumi kelahiranku kudu tak jaluk. Sapa sing arep bebeda? Sapa sing arep geger? Gawe geger bumi kelahiranku ya negaraku Ngamarta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Kowe arep ngrebut negaramu ya. Kowe arep njaluk negaramu. Arep kowe gagah gedhe dhuwur. Arep kowe godhek kok simbar jojo. Ning aku ora wedi karo kowe. Ayo, Matno Sastra Jendrawataka Raji Jaya Kawijayanmu. Tumpang Suhun Watakaji Jaya Kawijayan. Tak candak, tak bontok leboke pakunjaran. Iblis larat.